Ya, Bong. Lah masa mau nek muni pelantikan. Heeh. Lah bosak duit tekan Jota kok kene. Lah iki malah gelar budaya dalam rangka Hari Santri Nasional iki piye iki Pak Siko? Pak Siko guyu ae piye ta jane? Iki jane Pak Siko sih ora genane acara. ora lho, kene iki diodo-odo. Anu, dene ndang budal. Kene iku pelantikan awakmu kok apa jenenge? Dan salin iso leyeh-leyeh iki karo mobil. Bosak dhewe kok kene acara ki lorong mulai. Lah ya Gus iki aja kene ngono iki Gus. Ada iso ya ora. Ya Gus ya. Ya. Kowe kono Waduh. Oh, iki sikos iku nek ruwet-ruwet tak potong 50.000. ngomong iki Oh iya. malah kene iki sing bayar. Iya. Aku aja potong lho. Iya. Ada iso. Ya, iki Hari Santri dan pelantikan PAC GP Ansor, Pak Ansor ning kono Kecamatan Babatan. Oke, tepuk tangan. Iya. Alhamdulillah, Dre. Heeh, piye? Dalu punika guyub rukun para warga Pondok Babatan. Iya, sing delok ora kene ngene to. Iya. Ngasih teko kono, ngasih ranek panggon. Lah iya. Kae Kae delokan. iya ngungsi. Ning beriwit kae nyapa kae. Uyuh kita iki. Iya ya. Kae nyamari nek nguyuh ning kono. Ya ora apa-apa awake dhewe ning kene ae. Heeh. Iki wis regegne acara awake dhewe ning kene kudu sing meriah. Ya kudu sing meriah. Kudu Dre. sing meriah. Heeh. Cara awake ditanggap kudune Iya. awake dhewe menampilkan kemampuan kita. Ya iya, iki banser rawuh. Banser yo rawuh iki yo ngurusi apa jenenge? Nyanyekno ki kok nyanyekno Jalal Waton. Piye? Nyanyi Jalal Waton. Solawat iki. Oh. Ya, ya Pak. Lulus ora kowe. Dre, nek awak dhewe kok nyanyi Jalal Waton, wonge sing request nyanyi iki wani nyawer ora. Sok Mas Gilang, jalur Mas Gilang kok. Sojo repot Oh, Pak. Lho, Jalal Waton iki lho. Iki lho duwite. weh, Oh iya. iki repot ae. Saiki opo kok? Saiki Iki jamane dan ora jaman edan. Iki Eh. jamane sik kae jilid 1 aku jilid 6. Iki tak warai kae. Eh. Saiki wong dadi dancer, saiki aku malah dadi ganongan. Gak nyanyi. Piye? kowe oleh pira? 50. Sarana kowe oleh 50. Heeh. Dadi sing nyanyi kowe tok. Nyelawe, Dik. Iya, Ora, iki duwe 50 nek dikepiar iku malah tugel. Iya toh. Mending dutune jaluk tambah 50. Jadi itu iya nek. Lah piye? Anu 5 li isih ora li. Piye malahan lho, piye malahan? Wis ora masuk ya wis. Iki nek kancane aku kok. Oh ya, oke Pak, masuk. Alah begini dah. Jalal Watan ya ki ya. Ya. Jalal Watan bi. Dewe. Jalal Waton itu Jalal Waton. Jalal Waton. Aku ki suwiraning Arab kok. Iya. Saiki malah ning Jawa iki udah blese ngono ya. Kowe sing ngedang, aku sing nyanyi ya. Kowe sing nyanyi. Ya. Piye to? Iki ora nggo intro tok clok-clok. Lah piye? Iki ning kene iki yo kaya ono Jalal Waton. Ya. Ngono ae. Kowe iki yo lungguh kene. Oh, lho ya. Jalal, tuh aku sing nyanyi. Kowe saiki ngendang ya to? Terbangan karo anu. Kencas-kencas. Sik terbangan iki sing piye suarane? Ratang. Oh iya. Iya. Ratang tatuk tung. Wong aku ngendangi wi. Aku bejo kabotan telu to. Lah, didong ki kono wis entuk 50
ora padha iso. Iku malah main aku. Ayo. Tuk tuk Nggih, bismillahirrahmanirrahim. tuk tuk tuk. Iya, wadon, iya, wadon, iya, wadon. Piye to? Iki Mas NU lho, iki aja ngidolan pasal lho. Suarane pales lho. Nah, iki Mas NU ndal wadon ya. Kowe iki yo, kowe Piye? bagianmu saiki aku sing nyanyi, kowe sing kendang trompet baru kempul, baru terus karo kena. Ya. Ya. Dicanggung berarti ya. Yo. Lah kowe iki muninya. Oh, aku sih Ngono iso mungkin iki ngenteni kono apa? Iki kok sewengi utuh jalan waton tok ae to. Ora apal, Pak. Ora apa balekne? Balekne ora apa. Jalurne. Balekne ngendi ora apa. Diko dirasa dhewe mi. Dhewe sak isone dhewe makan dilakoni ya. Ya. Yo, nyilih HP-mu jare, buka Google. Google. Iki dino iki Mbah Google iki sangat cerdas, Dek. Apa-apa saiki delok Google iso. Go. Apa-apa entek, Mat. Tulisannya Arab iki Mbak ora iso maca ya. Apa ini, Bu? Piye? Wah, iki sik nang lho. Tante Leno, Tante Leno. Tante, piye? Iki mantanku biyen lho iki. Macak mantanmu ae iki. Iki tanggoku biyen. Iki tanggomu? Ya. Iso. Ya biyen icik-icik ngono kae karo. Oh, alah kowe iki sing terbang Ya. sing icik-icik. Iya iki sing nyanyi Iki biyen. awet tong kita lek joget iki sing buanten meneh. Oh, ini. Ngene. Ora ngono kuwi. Ayo dinyanyekne iki. Ayo, Mas. Iku ora internet lho. Sik ora internet. Iki sing duwe paketan iki sapa to, Jan? Oh, iki wis enak. Ya. Di. Yo. Lo. Bismillahirrahmanirrahim. Yo, tarik Mas. Jalan waton bubul awake dhewe lek pomone cinta agama kita yo cinta apa jenenge iki nggih NU nah kuwi NU ki apa jenenge singkatane apa pi
NU iki Nahdlatul Ulama. Nahdlatul Ulama ya kuwi patut dibanggakan. Enek-enek marse ora, Bu? Apa marse? Oh yo kuwi mau ya. Oh iya. Apa jenenge Wiki mau lagu sakral lho iki kaore ya. Heeh. Wiki agama apa to, Dre? Kok masa nyala waton ki ora ngerti lagune NU. Kowe iki Muhammadiyah apa NU? aku to? Kowe iki Islam apa? Aku bagian NU no. Kowe Lah aku desaku kabeh ki sandret kuwi NU kabeh. masa Dongo ki lha iki lho apa jenenge? Pelantikan mingke lho sing dadi sapa? Ada iso. Sapa? Sanding omahku. sapa jenenge jare? Yanto. Kok Yanto lho. Lha sapa? Jenenge menika Mas Gilang. Oh Mas Gilang. Nah, Sapa sih? Oh sih. panitiane siko saiki. Adekno kowe ngono dadi panitia. Panitia apa? Dipekat ya Ayo. ora iso. Kan diresin nek cara kuwi ya. Ya wis, iki ya nek iki cah cilik barang iki. Ya didongakne no kiko. Iya. Ada iso. Lah daya awake dhewe ngene iki ya Iya, ditanggap barang ya peh kono ki kono ya agamane sing luwih anu Iya. awake dhewe iki dadae lek ngene dadi siswa iki ya sing heeh. Dhewe ado-ado tanggapan dongono do kene ya kudu ndongakne. Iya no, iya. Nggih saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Ora mung Dre masalah penting ini iya. Iya domongi ya. Sangka kono Saka kono kae ibu-ibu kae yo delok. iya Ngene iki wis wengi ngene iki direwangi delok. iya Sangka kono ya enek. heeh. Sangka kono ya enek. Saka kono ya enek ngene iki gambarne pi. Heeh. Lek pomone apa jenenge ngene iki gambarne cinta, budaya ya cinta. Agama iki. Nah, ngono kuwi. Ya ngene iki jenenge Bhinneka Tunggal Ika ya Iya. ngene iki. Iya, iya. Heeh, berbeda-beda tetap satu jua. Ngono kuwi nek iso. Iki gak ada iso. Nggih mugi-mugi warga Pondok Rambang Babatan diparingi panjang umur. Diparingi rezeki ingkang lancar. Sing gadah utang kathah mugi-mugi enggal-enggal lunas. Ya kuwi jare ndongakne. Aku. Ya. Nggih, yo mugi-mugi etene pelantikan PAC GP Ansor Kecamatan Babatan iki wau mugi-mugi tansah dadosa pemimpin ingkang sae. Amin. Saged dipercaya. Amin. Tambah maju. Tambah maju. Terus napa? Amanah. Nggih sapa pemrawe terus apa nih Mbah Gono? Kok pindah ning Gupala terus simaan. Langsung digorong to Ora iso. Kono njaluk simaan. Kono njaluk simaan. Kapan? Tanggal 8. Iya, iya. Ore. Wis jenenge udu simaan kuwi nanggap priok. Simaan kok arep nanggap priok. Ya wis iki dilanjut ya. Dilanjut. Heeh, enek sing cilik-cilik barang iki ya aktif ya yo. Ayo.